Kowe iki senengane maido gawe mangkel atine wong tuwa. Lho, aku ora gawe mangkel, ning sing dadi bukti nyatane endi wonge? Kowe noleo. Noleh kon ngapa? Noleo to. Tak sawuri lho. Iya. Oh lah kok nek nesu kok elek ora. Lho. Kakang Garkaca. Iya Dimas. Kuwi sapa? Iya, ngono kok njur nesu. Aku nek mutung kowe rabi karepmu ora karepmu lho. Ora aja ngono to Kakang, aja mutungan. Wong kowe kandhane Kakang Garkaca. Iya Dimas. Kakang Antarja. Iya Yayi. Ana apa Dimas Tutusina ngundang karo aku? Tak kandhani ya Kang. Iki sik Sontoloyo iki arep rabi. Kuwi apa penak ngono kuwi wis ben. Sapa? Sontoloyo sapa? Lho iki wis anggene. Dimas wis anggene arep palakrama. Iya. Ning nek tanpa pambiyantune Kakang Garkaca ora kelakon sebabe putri sing digayuh njaluk temanten lanang iso ngaturake pepinginane temanten putri. Apa Dimas? Senjata cakra karo cupu manik gambar jagat. Lah, Kakang tak aturi rawuh mrene iki dum gawean. Didum piye? Kakang mlayu sing banter, mabura sing banter ndhisiki Kakang Stija sumaning negara Ndarawati nyuwun ngambil senjata cakra nggo rabi wisanggeni. Senjata cakra kuwi dudu pusaka bain-bain Dimas. Yen Kanjeng Wah Prabu Ndarawati ora ngeparengake, Kakang ngamuk ning Ndarawati. Lho. Aku ngamuk ning Ndarawati. Heeh, wis pokoke awur-awuran ngono wae. Ora diparingke wa, aku ngamuk ning Ndarawati. Engko rak wa Kresna luluh. Nek ora luluh ya wis gegeran sampean ya kudu ngamuk tenan. Nek nganti dadi dukaning Kanjeng Wah Ndarawati aku ditibani senjata cakra. Nek belani ro adi ki aja ngrembug perkara ditibani karo ora. Nek kowe ora niat belani adimu wisanggeni ora usah sago. Nek niat sago, aja kok lara. Mati diwujuti iki belani sedulur. Oh, cepede doane. Ayo ora. Iya Dimas. Sago mati ora? Sago. Kowe seneng ora wisanggeni mukti? Seneng. Seneng ora wisanggeni palakrama? Seneng. Mangkat. Mangkat endi? Ndarawati kok dadak takon. Kloter kedua sini. Kakang neng Sabta Pertala. Kon ngopo? Nyuwun ngambil wujude cupu manik gambar jagat. Sing kagungan Ibu Pertiwi. Dudu gending lho iki. Ibu Pertiwi. Ngun ming tok wangsuli Ibu Pertiwi. Gah aku. Kuwi mapane ning Sabta Pertala. Carane manut. Pokoke cupu manik kudu tekan tanganku. Tangane wisanggeni men Gusti Rana dhaup. Nek ora kelakon, aku ora sudi ngaku Kakang karo kowe. Wis ge ambles. Wis ge ambles. Iya Dimas, wah kongkon kok meksa. Mangkat to Neno? Mangkat. Ya wis guys. Rampung. Iki ki nek kongkonan karo kakang-kakangane kok jiat ben. Kae iki nek ora dingonokne ndak ora rampung-rampung. Ning kowe seneng to? Kelakon, ya ra. Ya durung kok. Lah ya durung nek rak wis ana trontong-trontong wong budidaya supaya iso kelakon. Lah iya. Yo, ndonga karo aku bareng men Kakang Gatotkaca Kakang Antarja iso ngaturake senjata cakra karo cupu manik gambar jagat. Nendi? Ayo golek papan sing sepi. Nendi, Kakang? Manut nang jero bumi po. Kowe tak jak mlebu jero bumi men keplepeken, men mudhar kowe. Hama, ayo mo ya golek ning dhuwur wae ning sing golek sing ngeyup sing kepenak diinteni satya loro. Iya, ayo Kakang yo.